Pisungsung Edi Penny Panglimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 29 Desember taun 2020. Kapethrik saka Injil Lukas bab 2 ayat 22 tekan ayat 35. Apese rong sasi sepisan Rama pimpinan biara tindak menyang kutha Jember. Saperlu njupuk sumbangan beras saka sawijining donatur. Rikala ketemu ing sawijining kegiatan, aku kandha mengkene. Matur nuwun nggih Bu, awit sumbangan berasipun. Kanthi sumbangan beras jenengan, biara wonten mboten nate tumbas beras. Asilipun frateri lemu-lemu, sami bungah lan bergas-bergas. Para frater nggih sami semangat anggenipun ngayati timbalanipun. Kanthi praupan sumringah pratandha ikhlas, ibu mau paring wangsulan. Sami-sami der, wong saged kula nggih namung bantu sekedhik. Kula bingah menawi pisungsung kula meranani lan dadosaken para frater lancar ing pasinaonipun. Pakulinan atur pisungsung mbuh sacara langsung kaaturake jroning kotak kolekte utawa cara liya kaya ing cecala uga lumrah katindakake dening wong Yahudi. Isih eling to karo sawijining mbok randha miskin kang kaalembana Gusti Yesus marga nyemplungake dhuwit 2 ketip ing kotak kolekte padalaman suci kang dadi cadhong uripe. Atur pisungsung minangka pratelan atur panuwun lumrah katindakake brayat Yahudi luwih-luwih sawise pinaringan momongan. Kanthi kapisungsungake bali katur Allah, brayat percaya menawa uripe brayat mligine uripe si bocah mangarep bakal binerkahan lan pinayungan dening Allah Pambau Reksa. Santo Lukas sing waosan dina iki uga nyritakake brayat minulya Nasaret kang tindak menyang padaleman suci ing Yerusalem saperlu nindakake pentahiran utawa penyucian diri. Kenya Dewi Maria nucikake diri sakwise babaran, dene Sri Yesus uga kasucikake sakwise puputan. Penyucian diri wigati amrih brayat mau ora kapertal saka brayat agung Israel. Minangka uga rampe ritual penyucian diri, sinuci Ibu Maria lan Bapa Yusuf misungsungake dara utawa manuk deruk sak judu. Pancen brayat minulya Nasaret dudu sawijining brayat kang kecukupan sacara ekonomi nanging banget ing prasaja saengga amung saguh misungsungake dara sak judu utawa deruk sak judu. Jroning budaya Yahudi menawa sawijining wong kecukupan sacara ekonomi, dheweke bakal misungsungake sawijining wedhus. Dene saumpama wong mau wis kagolong sugih, wong-wong mau bakal misungsungake sapi, glepung lan anggur. Nadyan mengkono tumrap Gusti Allah, pangaji sawijining pisungsung ora gumantung ana akeh utawa sithike pangajine kang kapisungsungake, ananging mapan ana kaikhlasan kang ngaturake pisungsung. Pisungsung kaukur saka motivasine kang murni, jalaran ora sithik wong jor-joran lan pamer-pamer anggone atur pisungsung amrih dielem lan dibombong liyan. Kanggo kang pungkasan iki Gusti ora rena panjenengane ngendikake menawa wong-wong mau wis antuk upahe. Para strena lan kinasih wong pitaya percaya menawa kabeh kang gumelar ing jagat mligine kang kadar bei karasakake kaenyam jroning urip mujudake sih nugroho dalem Gusti. Banget duraka menawa ora ngerti atur panuwun. Minangka wujud atur panuwun, wong pitaya biasane padha nisihake, ora nyisakake sak becik-becike, mbuh barang, mbuh tenaga, mbuh wektu, mbuh asil tetanen kalebu anak kinasih saperlu kapisungsungake katur Gusti Allah. Kanthi mengkono berkah dalem Gusti bakal tansaya turah-turah.
Sinaosa kebrayat minulya Nasaret, monggo sami kapisungsungake katur Gusti apa wae kang padha kita darbeki minangka atur panuwun saka sih kanugrahan dalem kang luber turah-turah. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. O brayat sinuci Sri Yesus kenya Dewi Maria sarta Bapa Yusuf matur nuwun awit tulodo lampah kasalian dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.